Yen tawas padake iki mau ana sing gawa kinjeng kencana dasar para nyoto kinjeng kencana aku sing duwe iki Prabu Apiluhur sing duwe. Wah lah yalah sliramu pengen slamet kene bawa rene kinjeng kencana pasrahno aku sliramu bali ora bakal aku bali apa kang dadi karepmu aku tetep ora bali yen ngono sliramu wani karo aku apamu sing tak wedeni. Wah lah yalah nyingkirno wong kaya sliramu apa abote ayo ngamuk tak kembari budi tak sembadani ketibanku jangane ngalam. Waduh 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 sliramu bali menyang negaramu. Waduh inggih kula ngaturaken